Duet ya Mas ya. Sak mirunggan ngaten. Sepinten Mas Yoko? Nggih. Bar entuk tombo sajake mawawan. Nggih. Nggih. Bocah gunung aku iki bocah gunung aku iki bocah gunung aku iki. Nah, nek iki kok suwe-suwe tak tapuk kok iku. Niki lagune napa? Bocah gunung. Lah isa kok ya klerune ning ndi lho? Ya aja ngono kuwi to. Lah traya cakepane iki kok. Aku iki Bocah gunung bocah gunung. Lah yo nganyelke to iki. Iya, njumbuhaken kersane mboten tilar tematikipun ngaten. Nah, Mbak Riri ngang nyembadani. Mekaten monggo jenengan binuka. Nadyan aku bocah gunung dah banget gunungku ora susah katik nganggo bingung yen to pancen tresno aku Ngawan Solo pancen isih katilakon ninggalke Sri Ramu ra ora tembung tansah kelakon pepisahan karo aku. Mas, sampean ganti wireless, ayo awake dhewe maju rono. Oh ngoten, nggih. Nganggo wireless, nggih. Lah, nggih. apa Mas? Cek. Nggih, beda. Bos Aldo iki rawuh. Nggih. Panggilan kepada Bos Aldo. Mas Bos Aldo, Piyanine sing endi yo Mas yo? Kula nggih dereng kertos. Pak Lurah monggo Pak. Ketingalipun CEO yang nyamar. Teng pundi lenggahipun? Dalem. Oh mriki. Sampean wau saged nyanyi lho. Mas Aldo lenggahe wonten pundi? Aldo dicari Mbak Riri, yang mana? Tersangka. Oh, Pak iki yang nganyelke, kuwi lho lungguh kursi kuwi lho. Lah sing lungguh iki ya lungguh kursi kabeh. Lah nggih ta. Teng mriko. Lah, kene sing digawe jan. Sing pundi? Yo. Mangke atake teng Pilangsari mlakune. Nggih. Pak Bos Aldo, pangapunten niki ngetutne teng mburi ngoten terus niki. Lah, ya ampun. Mas Aldo. Walah, malah nyateti sumbangan. Ya Allah, tibake daleme gedine. Monggo, Mbak, monggo, Bu. Ayo, omah iso apike kaya ngene.
Selamat malam Mas Aldo. Mas Bos Aldo. Piyayine nggih niki. ganteng Ya iki, ampun. Ramon. Terima kasih Mas Aldo. Wah, nggih. Wah, nggih. Matur sembah nuwun. Matur Nggih. sembah nuwun. Rombongan wong piro, Cah? Iki dindo. Iki dindo lagi burung cukup. anyaan lho, Mas. Lembe anyar mugi berkah barokah Mas Bos Aldo. Iki kok urung saka sing duwe gawe. Lah nggih. Kandhani Oh, kok. tenan alhamdulillah. Lanjut sik. Lanjut Mas. ke riyin mengke didangu malih, monggo. Nene. Apa kowe Ah, raden? yuk, yuk. Lingan. Ayo bangun kerane. Ana latar padha Ayo. kegocekan karo aku. Matur sembah nuwun Mas Aldo. Matur sembah nuwun Mas Ayo, Aldo. ayo, Mas. Monggo Mbak Riri derekaken Mas Riri. Monggo Mas. Sakit jenengan iki ora apa-apa. Sarengan kadang campur sari jangka musik 99 keparang geni yo manem bromo. Halo, halo. Ayo, ayo. Nadyan aku bocah gunung. Susah kate nganggo Halo, halo. bingung yen to pancen Di mana anak istri saya? pancen isih dadi lakon ninggalake sliramu ora yen bakal kelakon barapisahan karo aku. Muka muka aja nganti dadak gawe gelo ngoti nongo rime pino ing rupita Yo Mas, yo dan berkah barokah sembodo estu keluarga dalem ngriki anggenipun hanggelar hadi cara hajatan punika mlebet teng daleme bayuh jan Wedi ya Mas. nggih Kandhani kok juragan kok. Mas. juragan dasare nggih piyayi ingkang sregep sedekah niku mau alhamdulillah mila lumintu rezekinipun. Kang Mas, Nggih. mangke mbok menawi saking para tamu Nggih. ngesake lagu menapa badhe tono swanten ya Nggih, Mas ya. nggih. Paring dawuh mawon. Nggih, nggih mawon awit nggih Nggih. dereng pangertosan kawula sowan piyayi mriki ngaten. Nggih. Nggih, monggo dipun Lanjut. jangkepaken. Nggih. Apa kowe Ah, yuk, raden yuk.